Rahayu kang luwinemu ingkang sanipun sihat mojo pinantepan sekalian. Kadhiraken sing panjenenganipun yang puja kemudian ing kala panjenenganipun yang jaga boyong itu saking wungkon ngunut parang magetan. Samaptaning gati mring Sri Atmaja pinang temanten kakung Raka Mas Bagus Dian Rohmadi kadherekaken bapa muji Ibu Rusmiati sedaya pangarak pangombyong temanten saking wewengkon kali